Eh, monggo. Menrok. Iya. Provinsi lo. Oke, terima kasih Mbak Maya Yolanda, satu persembahan yang nuansanya ada C. Sebetulnya nanti kalau gini loh,
cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, dada wet-wet gitu loh ya. Cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet, cendol dawet. Eh, kok kakek ngomong ki mak wis ana pangose murung kok ndak disiarke sik. Oh, radione wong tegawe iki kek diservis, Mas. Provinsi lho, provinsi. Oh, provinsi. Sampun sowan Mbah Sali napa dereng bating? Oh, lha ki Pakde kula kiambak niku, Pakde. Oh, Pakde.